Sampun para pamirsa kapagi melih kalih kula Akvia Fadilasa Sekirana Putri ingkang mriki kula badhe ngaturaken pawarta babagan banjalari wit rebah lan nyanyi mobil pick up. Jawa kawaran nanging bantaran jalari wit rebah lan nyanyi mobil pick up ing jalur utami Pekalongan Banjarnegara Jawi Tengah. Kabejan wonten korban jiwa salebeting prasawa menika. Warga kiwa tengenipun Pekankajen Kabupaten Pekalongan nyobi migasi wit rebah ingkang nyanyi mobil pick up resta mikopat dadosan ing jalur utami Pekalongan Banjarnegara. Mitru salah setunggalipun saksi rastawa kawitan nalika setunggal ing mobil pick up badhe parkir trep ing andhapipun wit ananging dumadakan wit ingkang sampun tuwong menika trebah ing pick up. Kabejan supir kasil mlayu lan boten njalari korban jiwa.